Sarip. Mbok. Mbok. Apa, Rip? Waduh. Lah ngene, simbok sajane semangat, Mbok. Piye, Rip? Arek kok kok dodok-dodok nang pojokan omah, Mbok. Mbok. Apa nyolong, Dok? Nyolong apa? Dok. Nyolong bojone wong, Mbok. Dok. Oh, coba. Pasti dadi rondo aja nyolong bojone wong, Mbok. Palang emek bojone wong, Mbok. Iya. Timbang nyolong, palang emek bojone wong, Mbok. Lah kok dodok-dodok, Mbok. Kabotan, Mbok. Eneng doke, Mbok. Loh. Lho, Mbok Sarip. Mbok kok malah menung lho, Sarip. Kita kelantar kebanjiran Pak Kepala Desa Jatindrojok. Sugeng dalu Pak Kades Jatindrojok. Akibat ketemuan Pak Ibu Tia Pak Sudrojok. Sudah balik lagi Pak Kepala Desa Jatindrojok. Mat malam. Bicara kentut. Zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah London ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip teko pelangkonan ngantek londo tinjai sawenang-wenang nake pacet bui Sarip digapuki Sarip gak trimo lurah gedangan dipateni etan kali jagoane Paiti Ambu Muti ku seredokar kuruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti titi musuh bebuyutan Septi dadak dodol kopi. Iya. Aku menuntut kopi. Sarip gaweyane pancen malih. Malih tapi sing mumbluk mbok. Meh hasile. Apa kuwi? Diwene ke fakir miskin. Aja mbok tiru iki sandiwara lutruk mas kang nyaritake yo Sarip tambah kosong
manglunging koma dan cowok laras rutang rampak logo lelakun ning parai yang ono sedap apa rekan gede kita gede Jawa angklung sonda parai yang oh ha oh oh ha oh ha oh oh ha oh ha oh oh ha oh ha